Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh, khususipun dumateng sedaya kanca-kanca jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kawula hormati. Alhamdulillah kita saged pinanggihan malih wonten ing acara pengaosan hikam menika. Mandar muga dadosa pengaosan ingkang wonten manfaate kangge kula saha panjenengan sedaya, baik wonten alam donya utawi wonten teng alam akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pada pengajian yang telah lalu kula kali panjenengan sampun dipun peringataken bahwasanya datangnya sebab-sebab yang menjadikan kita ini terlihat sebagai orang yang sangat butuhnya datang Allah, koyok dene tekone penyakit, tekone rasa luwe, tekone ngelak, adem panas, itu semuanya adalah mengingatkan kepada kula kali panjenengan sedaya. Justru orang yang tidak pernah terkena penyakit, tiang sing ndak tahu loro, tiang sing ndak tahu melarat, niku akeh-akeh dadi wong ahli neraka. Akeh-akeh. Biasane ngoten. Napa? Ya polahe lali. Lali le awak itu sebetulnya adalah seorang hamba yang mestinya dia butuh datang Gusti Allah. Dia harus beribadah datang ngarsane Gusti Allah. Mila monggo kita lanjutaken. Qala ba'duhum, dawuh sapa setengahe ulama, innama hamala Fir'auna, angin pastine nggelemaken Fir'auna ing atase Fir'aun, ala qaulihi ing atase pengucape Fir'aun, ana rabbukumul a'la, ana utawi ingsun iku rabbukum pangeran sira kabeh al-a'la kang luwih luhur. Apa sing ngaraken tulul afiyati, suwene waras, wal ghina lan sugih, lubtha arba'i mi'ati sanatin, ing dalem sak dawane, ing dalem sak menenge zaman 400.000 taun. Lubtha mawon, mboten katik labisa kang netepi sapa Fir'aun arba'a mi'ati sanatin, mboten ngoten. Lubtha arba'i mi'ati sanatin ing dalem sak tetepi zaman 400 taun. Lam yatasadda, ora tau ngelu sapa Fir'aun, sapa apa suhu endase Fir'aun, wala ummalan ora tau warang. Humma niku dimabniaken majhul. Humma artine den panasaken ngoten. Cuma ndek mriki wala ummalan ora tau loro panas apa jismuhu awake Fir'aun. Walam yadrib lan ora tau mili alaihi ing atase Fir'aun apa irkun, arokun apa keringet. Krongoten fada'a mongko ngaku-ngaku sapa Fir'aun ar-rububiyata ing dadi pangeran. Fir'aun niki isoe muni ana rabbukumul a'la. Lha niki Fir'aun niku sampai kuat muni aku adalah Tuhanmu yang paling besar. Apa kok iso muni Tuhanmu yang paling besar? Karena Fir'aun niku suwe warase, suwe sugine kira-kira zaman 400 tahun. Fir'aun niku mboten tau ngelu, ndak tau warang, ndak tau keringetan. Sehat terus awake Fir'aun niku selama 400 tahun. Krono kesuwen kenek waras, waras tok, sugih tok. Segala sesuatu yang dia inginkan selalu tercapai dengan kesehatannya, dengan kekayaannya, niku segala keinginannya selalu terpenuhi. Lu krono segala keinginannya selalu terpenuhi, sampai-sampai dia niku ngomong ana rabbukumul a'la. Aku adalah Tuhanmu yang paling tinggi. Nek teng kitab-kitab niku kan pancene diceritakan kan mergane Fir'aun niku ngaku pangeran sing paling dukur, soalnya Fir'aun niku gawe patung cilik-cilik. Patung cilik-cilik ngoten disekek ana ndek cara sakniki pioroe utawa ndek gerejane. Wong dikongkon nyembah niku. Kabeh patung niku cilik-cilik lan kabeh niku sing paling gedhe namung Fir'aun. Dadi akhire Fir'aun muni ana rabbukumul a'la, aku pangeranmu sing paling gedhe. Dadi hanya karena kesehatan, karena kekayaan, krono pangkat yang dimiliki oleh Fir'aun terlalu lama, ini menjadikan Fir'aun niku ngaku dadi pangeran. Nah kula mbek sampean lek ndak melarat, hati-hati, ojo sampai sampean dadi dulure Fir'aun. Lek sampean iku sehat, ojo sampai ngaku-ngaku sampean iki dadi dulure Fir'aun. Hanya karena kesehatannya, hanya karena kekayaannya, iso-iso sampean iki ngaku dadi bolone Fir'aun. Lho, lek wis ngaku dadi bolone Fir'aun yo nun sewu murtad. Maknane lek panjenengan dalam keadaan kaya, mari kita menoleh pada kawan-kawan kita yang tidak punya. Akhirnya kita bisa bersyukur datang Gusti Allah. Kalau kita dalam keadaan sehat, maka kita harus menoleh datang konco-konco kula panjenengan sedaya sing loro. Lek pun noleh nang konco sing loro, niki biasanya kula ambek sampean malih syukur datang Allah. Alhamdulillah awakku iki waras. Delok koncoku iko loro. Dadi malih syukur, mboten malih koyok Fir'aun sing ngaku ana rabbukumul a'la, ngoten mboten. Fada'a mongko ngaku-ngaku sapa Fir'aun ar-rububiyata ing dadi pangeran. Nah, ngoten. Dadi walau akhadathu ari kalane lamun ngalap hu ing Fir'aun asyaqiqatu apa lara separone sira, asyaqiqatu apa lara separone sira, ndase ngelu separo mawon, saatan ing dalam jam, ing dalam saat, wahidatan kang siji, awil malilatu utawa rasa bosen, kula yaumin ing dalem saben-saben dina, la syaghala moko yektine nungkulaken hu ing Fir'aun apa dzalika mungkun-mungkun al-madhkur minasyaqiqah awil malilah, nungkulaken an da'war rububiyati saking ngaku-ngaku dadi pangeran. Kok andai kata Fir'aun iki dikai lara mawon 3 dina, ndak kira ngaku-ngaku dadi pangeran pun. Krono ndak tahu loro, ndak tahu melarat, ndak tahu sengsara zaman 400 tahun, akhirnya Fir'aun niku ngaku dadi pangeran. Masih sakniki rasane kok ana wong waras terus, dadi pejabat terus sampai 100 tahun ya ngono, masih ndak ngaku dadi pangeran niku wong kate koyo diputek gulune kabeh. Ya untung sakniki niki jabatan niku mek 5 tahun. Jadi ini adalah merupakan sebuah peringatan bagi hati kita bahwa kita ini sebetulnya tidak punya apa-apa. Kula ambek sampean dihormati wong ya kita hanya ketika punya jabatan. Kita disegani orang hanya ketika menjadi orang kaya. Kekayaannya habis, maka orang pun tidak akan menghargai kita. Niku untungnya kula ambek sampean dikai kenikmatan nggak terlalu lama. Sangat untung. Sangat ecom pun. Tidak enak terus malah berbahaya. Tapi mboten enak terus ya rodok sengsorong ya. Susah. Wa utawi ikilah, wa hadza utawi ikilah iddi'aur rububiyah utawa hamlu Fir'aun iddi'aur rububiyati litulil afiyati wal ghina, wa hadza utaiki al madhkur min iddi'air rububiyati litulil afiyati wal ghina iku fi haqqi ghalibin nas ing dalam hake akeh-akeh menungso. Akeh-akeh menungso niku ngoten. Lek wis lali, lek wis enak lali nang koncone. Kule ndak enak baru eling nang koncone. Lek wis omahe mapan ndak eling nang koncone. Lek wis mulai mudun jabatane, ndak pati ana sing reken, baru gati nang koncone. Niku biasa menungso ngoten. Wa illa lamun ora ghalibunas fal arifuna mongko utawi kang wong, mongko utawi pira-pira kang makrifat maring Allah iku la yufarikuhum ora misai hum ing arifun apa musyahadatu fakrihim nyakseni ing kefakirane arifun adzati kang bangsa zat. Dadi lek mboten cara ghalib ngoten, maka manusia-manusia yang makrifat kepada Allah itu tidak pernah merasa terpisahkan dari kesadarannya bahwa mereka itu betul-betul fakir. Iku jenenge wong makrifat. Sugiyo dhek tetep ngrasa fakir. Pangkato dhek tetep ngrasa dadi wong melarat. Padha-padha karo wong liya. Dia tetap punya perasaan dia adalah orang yang sengsara, yang kaya adalah Allah. Niku tiang al-arifun. Artine duduk berarti wong sugih ngrasa melarat terus ndak gelem sedekah, ngoten mboten. Perasaannya tidak merasa angkuh karena dia kaya. Perasaannya tidak merasa angkuh karena dia orang yang sehat, orang yang kuat. Perasaannya tidak merasa bangga karena dia orang yang punya jabatan. Mboten. Duwe jabatan dadi wong biasa, wong sugih dadi wong melarat, dadi wong sehat dadi wong loro, ini tetap mereka itu merasa butuh datang pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Krana butuh datang pertolongan Allah, ya nang wong nggih apik, nang wong liya nggih gati, nang wong liya ya sopan, nang wong liya nggih grapyak. Krana apa? Krana dheke merasa selalu membutuhkan pertolongan saking ngarsane Gusti Allah, yang mana pertolongan saking ngarsane Gusti Allah niku bisa dicapai di antaranya dengan cara beramal bakti yang baik. Dadi ndak moro ngejlok mendukur ngoten uripe mboten. Diapi-apiki terus. Bukan orang lain tapi dirinya sendiri. Di alam wong ya pancet ndak gedhe ndas, lanang wong sing ngalem nggih apik, dicacat wong ya ndak loro ati, lan ndak pegel nang sing nyacat. Niku jenenge wong makrifat. Sampai wonten tiyang dicacat ngamuk, lek dipuji ndase gedhe niku dereng makrifat jenenge. Dipisui ngamuk, lek dialem diceluk ustad, diceluk kiai, diceluk napa mawon sing mulya-mulya dihormati, malah seneng. Niku jenenge durung makrifat nang Gusti Allah. Lek dia makrifat kepada Allah, la yufariquhum musyahadatu fakrihim, maka dia tidak akan pernah ditinggalkan oleh perasaan fakirnya yang berupa fakir adzati, yang berupa butuh adzati, tidak bisa dihilangkan dari tubuh kita. Niku jenenge tiyang al-arifun. Kama kaya keterangan sayati kang bakal teko apa ma fi qaulihi ing dalem dawuhe ki musannif al-arifu utawi wong kang makrifat kelawan Allah la yazulu iku ora ilang-ilang apa ittiraruhu sifat butune arif ila akhirihi. Jadi wong niku lek makrifat nang Gusti Allah, sifat butune nang Allah niku ndak tahu ilang. Sampai kapan saya tetap seperti ini? Ya Allah, masih sugih Allah. Mandar mugi sugih kula niki mboten dadi sugih sing nyebabno kula maksiat dateng panjenengan Gusti. Ndak duwe nggih ngoten ya Allah. Kula sakniki mboten gadah napa-napa, mandar muga kula mboten gadah niki dadosaken kula dados tiyang sing tambah suwe tambah cakang ibadahe. Dadi wong waras nggih ngoten ya Allah, awak niki waras. Awak kula niki sehat, semoga sisa-sisa tenaga kesehatan saya ini bisa saya pergunakan ke jalan-jalan yang diridhoi oleh Allah. Kula dikai ilmu datang panjenengan Gusti, mandar muga ilmu sing wonten ndek utek kula niki dadi ilmu yang betul-betul bisa menjadikan orang lain bahagia, bisa menjadikan manfaat kepada diri kita dan orang lain mulai di dunia sampai di alam akhirat. Jadi dalam posisi nopo mawon dia tetap merasa fakir, dia tetap merasa butuh datang ngarsane Gusti Allah. Mboten nate ilang, la yazulu ittiraruhu. Dadi fahaula'i mongko utawi mengkono-mengkono al-arifun iku la yahtajuna ora butuh sapa al-arifun ila mudzakirin maring anane barang kang ngelingaken. Zakkara yudzakiru tadzkiron fahuwa mudzakkirun isim fa'il. Dadi wong lek pun makrifat niku ndak butuh pengeling saking Gusti Allah mboten. Dikei loro ndak dianggep pengeling, wong wis awake eling bendino. Dikei sehat ya tetep eling. Niku al-arifun. Sebab sehat kali sakit sami. Sugih akeh duwe ambek ndak duwe ya padha. Lu sing butuh peringatan niku adalah orang yang ketika dia kaya, ketika dia sehat, maka ittiror atau sifat kebutuhannya kepada Allah yang merupakan kebutuhan yang pasti wonten di awak kula panjenengan itu tertutupi karena kekayaannya, karena kesehatannya. Lu wong ngoten niku sing butuh datang pekiling. Loro berarti pekiling. Melarat berarti pekiling. Lek wis wong makrifat, mboten ndak kan pekiling pun. Loro ambek ndak duwe, sugih ambek sehat padha kabeh pun, tidak ada bedanya sama sekali. Wa innama yusallitu angin pasti nguasaaken Allahu sapa Gusti Allah alaihim ing atasi al-arifun. Hadhil asbaba ing ikilah pira-pira sebab al-qahriyata kang bangsa kesereng. Apa perlune? Lho kok ana wong wis apik, ndak tau ngersula, kenikmatannya Allah selalu digunakan pada jalan-jalan yang tepat sasarannya sesuai dengan ridho dan perintahnya Allah, kok sik kena coba loro? Ana kiai kok sik kena coba kelaran, kok sik kena coba dagangane rugi, kok sik kena coba ndak duwe. Kan wonten kadang-kadang kiai, ustad, wong-wong apik niku uripe ndak duwe. Kok sik kena coba napa? Litazharo trapun supaya pertelo alaihim ing atase al-arifun apa alamatus sidqi, tondo-tondone kejujuran, tondo-tondone ketemenan, fil ubudiyati ing dalem sifat dadi kawula. Jadi kadang-kadang masih kiai dikei loro nang Gusti Allah. Masih ustad kadang-kadang nang Gusti Allah nggih dikei bangkrut dagangane. Apa oh? Kersane ketok tanda-tandane sidqil ubudiyah, ngaku dadi kawula temen iku jane ketok. Lha iki lho lek wong dadi kiai. Iki lho lek wong akeh ilmune, iki lho lek wong makrifat nang Gusti Allah. Iki lho lek wong ngerti, masih dikei coba ndak nemen oleh bingung. Masih dikei loro ndak nemen oleh ngersula. Masih kailangan donya akeh tenang-tenang ae. Iki tandane wong ndek dodone pun ana isine. Isine isine apa? Isi makrifat dateng ngarsane Gusti Allah. Loh, tanda-tanda ini biar kelihatan saja. Dikekno nang Allah Subhanahu wa taala, al asbabul qahriyah niku diparingaken. Sebab napa kok ngoten? Nggih, id la yaziduhum. Lho niki yaziduhum krana ora nambahi hum ing al arifin. Al bala'u apa bala illa ta'alluqon angin ing gumantung bi rabbihim kelawan pangerane al arifin, wa ta'atan lan ing taat lahum maring arifin, wa rujuan lan ing bali ilaihi maring arifin. Lha niki. Dadi masih kiai, masih wong sing wis makrifat nang Gusti Allah kadang-kadang niku dikai al asbabul qahriyah. Dikai sebab-sebab yang menyebabkan dia itu menjadi orang yang melihat, memperlihatkan sifat itirornya. Ditampakkan sebab-sebab yang mereka itu sebetulnya tidak mau atau terpaksa. Niku tujuannya adalah untuk menampakkan sidqil ubudiyah. Kok bisa ngoten? Nggih? Krono lek tiang pun makrifat dateng Gusti Allah, kesadaran niku sampun wonten. Sadar bahwa kita betul-betul butuh dateng Gusti Allah. Kok dikei mawon? Yo cek ini tambah sadar. Wong wis apik nang Gusti Allah kok sik dikei ndak duwe mawon? Ya biar mereka tambah sadar. Jadi maknanya balak yang mereka terima itu malah menambah mereka itu makin kantil nang Gusti Allah Subhanahu wa taala dan menambah ketaatan dateng ngarsane Gusti Allah. Niku lek wong apik. Wong sehat mawon penggaweane maca Quran, maca selawat, ndak metu-metu ana omahe. Apa maning loro, tambah getutur ana omahe, ndak nyingkri-nyingkri. Sing dicekel tasbih. Katene metu kuatir salah nang tangga, katene jagongan ana ndek gerdu kuatir iso dadi rasan-rasan. Kate kumpul-kumpul ambek wong ngati-ngati dateng kaelekane wong liya. Dadi ditambahi loro ya tambah ndak metu-metu. Tambah mepet nang Allah Subhanahu wa taala. Lha niku mergane hanya dikatakan menambah saja. Kalau kita bukan, lek kula ambek sampean ya supaya dadi wong sing eling nang Gusti Allah. Sifat lupanya itu biar hilang, jadinya ingat. Sifat sombongnya biar hilang, jadinya kita menjadi orang yang merasa asor. Warujuan ilaihi lan malih dadi tambah bali nang Gusti Allah. Salah sik warase, sik sugine ya wis balik nang Gusti Allah. Alhamdulillah, awak iki nang Gusti Allah dipun paringi sugih. Ana wong njaluk sumbangan kangge masjid ya tak kei. Ana wong njaluk sumbangan kangge madrasah ya tak kei. Ana wong njaluk sumbangan kangge amal-amal baik juga saya beri. Kok nang Allah dikai bangkrut? Alhamdulillah. Aku masih nang Allah dikai bangkrut. Kalau wingi aku wis tuwa ibadah, saiki ana karen-karene, ana wong njaluk tak kei maning. Ndak katik kapok ngoten lho manani wong sing apik niku, Pak. Kene balak koyok nopo tidak pernah jerih. Mboten putus asa, gampangane terang sakniki tahan banting nang coba. Dikei waras, yo alhamdulillah, dikei coba, yo alhamdulillah, dikei sugih, alhamdulillah, dikei melarat, yo alhamdulillah. Niku jenenge tahan banting. Tahan banting ngeten niki adalah sifatnya orang yang maksiat, yang makrifat, bukan maksiat. Makrifat dateng ngarsane Gusti Allah. Mboten mudah putus asa. Mila kula kali panjenengan mandar muka nang Allah Subhanahu wa taala didadekno tiyang ingkang sadar akan takdirnya Allah, didadekno wong sing sadar akan datangnya balak, datangnya nikmat, datangnya musibah, datangnya keenakan saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sifat-sifat ngeten iki perlu kita tanamkan kepada anak-anak kita. Nak, ojo ngersuloan pean nak. Masih dicoba ya apa tetep kuat to pean. Diseneni ojo ngambul, dikenekno ojo ngambul. Kadang-kadang wonten alarin, lah diseneni masyaallah jangget, ngambul, ojo ngambul. Wong diseneni kok ngambul. Lek diseneni ku tambah nglibet to. Lho niku sing ngene niku malah seneng. Lek sing diseneni ku malah ngeto, sing ngene niku aras-arasen lho. Oh ngene arek iki ngoten. Wal yaktsura lan drapun akeh. Lho niki sing paling penting malih. Apa thawabuhum ganjarane al arifin. Salawis akeh ganjarane malah ditambah akeh. Malah wonten setunggali dongeng, wonten tiang, wonten kalih malaikat. Yang satu ditugaskan untuk ke barat, yang satu ditugaskan untuk ke timur. Barang sing ngulon niku kepethuk datang tiang-tiang miskin, nemen oleh miskin. Sing kate dipangan mboten wonten. Ojo bapak sing kate dipangan meneh, sing dipangan sakniki niki mboten wonten. Yang akan dimakan hari ini enggak ada. Tapi tiangnya nggih santai mawon. Katik loro pisan wonge. Loro. Lho ndek mriku wonten lengo kok cara sakniki lengo keltik kari sak silite botol. Titik ngoten keltike. Sing kate digoreng mboten wonten, sing kate didang digawe sego mboten wonten, ana karene kletik titik. Lho niki justru nang malaikat niku kletik sing kari titik lan wonge loro niku diputano. Duar entek gulung kuming ndak kena digawe goreng punan. Oh, lugur nang lemah dadi minyak dadi kotor. Dadi malaikat sing siji niku ndak trimo. Ya apa sampean niku? Wong mukmin niku bahasa wis ndak duwe, sing kate dipangan ndak ano, ono karen-karene minyak sak silite botol sampean kutano pisan. Ya apa karepe sampean niki? Ya napa jawab malaikat niku? Iki ngono perintahe Gusti Allah. Artine wong iki kenikmatane ana ndek donya tak entekno blas wis. Tak lok loro. Salah loro donyane entek sing kate dipangan saiki ndak ano, kari lengo keltik tok sak silite botol. Iku dikutano nang malaikat kan mergane nang Allah dikutano, cekne wong iki segala kebaikannya diterima, kok cara ana dosa kabeh dosane cek disepuro. Ditutukno blek kenikmatane dientekno nang Gusti Allah ana ndek donya. Mantun ngoten tiyang niku mati. Dadi mati dhek niku amale akeh donya mboten wonten. Lho wong ngeten iki mlebu swarga dhisik, Pak. Dadi katene mati niku minyak isik ditumbelno nang malaikat. Kene apa entek blas wis. Ya napa carane ngentekno? Ya mbok ditembak kucing, ya mbok kesenggol napa, ya mbok kenek lindu. Sampai malaikat sitok niku karepe ndak tega. Tapi duduk urusan iku. Iki ngono perintah Gusti Allah. Cekne mesisan entek wis kenikmatane ana ndek donya, engko akhire kenikmatan akan dikabehno wonten ndek swargane Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Itulah caranya Allah memperlakukan pada hamba-hambanya yang soleh, memperlakukan pada hamba-hambanya yang dicintainya. Wa ta'dzuma manzilatuhum lan drapun agung. Apa manzilatuhum pangkate arifin indallahi taala ono ing dalem ngarsane Allah taala. Kok iso agung nggih bima kelawan barang yadharu kang pertelo pema alaihim ing atase arifin minar ridho bayane saking ridho anillahi saking Allah wa taslimi lan pasrah ilahi maring Gusti Allah. Lah wong niku lek wis pancene dadi wong makrifat nang Gusti Allah, nikmate dintekno, donya ndak duwe, salah ngono sik dicoba nang Gusti Allah. Dicoba gatel-gatel sampai sak awak niki gatel-gatel kabeh. Apa perlu nih kok dikotenaken? Jarene lek wong apik itu menjadi kekasih Allah. Tapi kenyataannya di umah iku ono wong ahli ibadah kok melarat uripe. Montor ndak duwe, omahe gedhek. Salah omahe gedhek tangga ndak ono sing arep, gudike sak awak gatelen. Capok tel getel seboden sakit kabi ada ring andek. Sek sampai auluk salam nyekal nyapa lek tak nyapa. Nyopo mawon ndak nyopo. Padahal niku wong apik. Kok iso ngono enggih? Cek tambah akeh ganjarane, cek tambah dukur pangkate ono ndek ngarsane Gusti Allah. Kan mergane ndek donya dibersekno blas, dientek-entekno blas nang Allah, ndak dikai blas. Habis total semuanya. Nah, besok lek wis ana ndek swarga dikekno kabeh nang Allah Subhanahu wa taala. Lah lek wis wong niku wis makrifat nang Gusti Allah, salah sik melarat, dikeki loro, dikeki coba. Mboten kathik ngersula. Lah lek kelas iku kula mek sampean kan mboten kena coba titi, waduh, wadul ngalor ngidul, kabeh wong ngerti kabeh. Ya apa katene wadul? Wong iku kabeh wis ana takdir Gusti Allah. Mulai zaman sik sampean durung lahir, Allah wis mesti sampean dadi wong koyo ngoten. Ojo kuwatir, wis dijamin nang Gusti Allah sak karepe wis. Niku lek tiyang makrifat dateng Gusti Allah. Datangnya kenikmatan tidak menjadikan dia orang yang terlalu gembira akhirnya lupa daratan. Datangnya balak tidak menjadikan dia orang yang ngersulo putus asa, akhirnya ngalor ngidul sambatan terus. Jenenge uwong ndak nerimo karo takdir Gusti Allah. Mboten ngoten. Jadi oleh balak tetap dijadikan cambuk untuk menjadi orang yang beribadah dateng Gusti Allah. Dadi wong sugih ya kesugihan ya digawe ibadah nang Gusti Allah. Dadi kok cara tiyang sakniki maju mundur padha kena. Jarene film di TV niku lho. Maju mundur kena. Maju dek ya digawe ibadah, bungah ya digawe ibadah, susah nggih digawe ibadah. Sugih ya digawe ibadah, melarat ya digawe ibadah. Seneng digawe ibadah, kenek balak ya digawe ibadah, niat ibadah ya wis. Tak kesel-kesel. Lek diniati coba, diniati anu ngersula nang ati. Waduh, wong barangan menungso sampean jagakno koyo ngoten, babano kono, Bun. Kabeh niku diniati ibadah. Dadi maju sampean oleh ganjaran, mundur nggih sampean oleh ganjaran. Jadi semua waktu, semua kesempatan yang kita miliki selalu tergunakan penuh dengan yang namanya ibadah. Selalu kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita selalu ridho, pasrah wis jadi Pangeran. Ya perkara usaha nggih tetep usaha lho, Pak, nggih. Yang nyambut gawe, oh, kutu, mbuh dodolan bakso, mbuh mancal becak, mbuh nyopir, mbuh dadi pegawai negeri, mbuh dadi polisi. Ya. Tapi kok umpama di tengah-tengah Anda, kehidupan Anda itu ada cobaan yang berat, lho niki. Niki perlu kula mek sampean niki. Sadarlah bahwa cobaan itu datangnya sebetulnya hanya untuk memperingati kita saja. Supaya kita niku ingat, nggih, ingat bahwa kita selalu membutuhkan nikmat, selalu membutuhkan bantuan saking ngarsane Gusti Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, mandar muga napa ingkang dalem aturake saged dados tombone ati kula panjenengan sehingga kula kali panjenengan dados tiyang ingkang sae fiddini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Sakmenten ingkang saged dalem aturake. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.